Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi do elingo iki zamane wis tuwa tuntunan agama dianggep kuno lakonono ajarane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ngino ajarane wali songo werna-werna zikir tahlil kirim donga lakonono maca Quran lan sholawat kulinono ziarah kubur aja nganti dilalekno ono carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga pituture lebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno wis kabukten rikala zaman sakmono akeh para manungsa nyembah berhala banjur sadar laku musyrik ditinggalno padha nderek ajarane